Iso kembokon iki lho piye mare guyon iki engko. Nyekel mike ngewel. Hawuk-hawuk dikepeli nang isor gubuk apa dikepeli. Ayo yo. Mas datangnya Lisa dari sawah turun ke kali. Karena datangnya cinta dari mata turun. Bosane kon bengok juara siji. Kon rancine nyanyi mbek didohke. Andali ya. Ayo tak ketoki bar mudiang. Pripun Pak Tombo? Oh, oh nggih. Kogel ki apa to, Mas? Eh, kagel ki keju kabeh. Oh, keju. Lah ngene kulo. Lah nek betahke pijet kerok monggo Pak Tur mikir sekedap saged. Niki ki buruh pijet to, Pak? Mboten. Oh, mboten. Kok terus. Carik lurik suwek pinggire sing cilirik bojone tanggapi ireng-ireng mas montore kenceng ayo tak samponan yen seneng bocah memandang golek anak di omah yondo timun buku miri orang tukun mau pameri op yo lanjut ana momong rada ora enak jope kok lebu kok terus banter-banter.